Nandi Cak? Lek, gak krungu sembayang isya ta awakmu iku. Bawa sepatuan. Karena iki, saiki peraturan teko polisi. Nah, di sepeda motoran kudu sepatuan. Aku cuma kena tilang di sepatuan. Iya sih. Aman kok. Sepatu futsal sih, Sam. Gimana Kak? Gimana? Wis, aku tak sembayang sih. Kowe gak sembayang iki, Sak? Engko. Aduh, wis imane hari ini gak kuat hari ini. Ya hati-hati Cak ya. Sembayang Sak kok tapi Dindi ngopi bareng nggo sepatu lho, Sak. Iya. Ditilang kok iki. Aku nang masjid saya nggo sepatu kok. Ya.